Mas Yuda sampun rawuh? Sampun. Mas Komet sampun rawuh? Sampun. Mas Supri sampun rawuh? Sampun. Lawa. Ketahuan mau. Kene Mas Yuda Bagia kalian Mas Komet diaturke Mas. Aku jajal kangen serampat Mas. Aku kekno serampat Mas. Serampat gamelane ora usah musik. Musik nyang opo to? Gus kowe ndetak musik serampat bareng iki nyang opo to kowe iki? Kowe mesti ngono kuwi lho tak ketokne bos musike. Iya. Angko kono ora ya ketok ya. Yo serampat. Kene. Ana Cak Komet, ana Cak Yuda Bagia. Soan. Mbah Lurah Joni. Utawa Mas Joni. Oh. Soan Kepuh, Soan Pak Joni Haryati dan warga masyarakat Yayung. Senam deh. Alhamdulillah wa syukurillah wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Yuda Bagia. Saged pepanggihan wonten ing Desa Kepuh. Luar biasa masyarakat dalu punika tumplek-blek. Betul. Dalam rangka bersih desa. Bener. Ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Adoh saka memala, adoh saka sukerta. Caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan Allahumma amin. Hebat. Napa melih menika ngepasi wulan sing sae, wulan becik. Wulane apa to iki? Wulan Sura. Muharram utawa wulan Sura tumrape piyayi Jawa Sura menika mesu raga. Apa iya enek artine ya? Lho pripun? Raga punika ragangane awak sing diragoi rina lan wengi, nek reget ya kudu gelem ngragati. Apa? Raga kuwi ragangane awak. Raga ragangane awak. Heeh. Sing rina wengi diragoi. Heeh. Nek reget ya kudu gelem ngragati, seranane lewat tirakatan torekotan kados dalu punika. Kaya dalu menika. Nggih. Ngepasi dinane dina ingkang becik anggara kasih Selasa Kliwon maleme Rebo Legi. Lah Selasa 3 Kliwon 8 tiba 11. Insyaallah sedaya warga entuk kewelasaning Gusti Kang Maha Kuwasa, uripe saya ayem saya tentrem Allahumma amin.
Napa melih dina Anggara Kasih nika Iya. hebat lho Mas. Heeh, hebate Selasa ngendi? Kliwon, Selasa telu, Kliwon 8, 11 nek diitung kanthi petung Jawa. Piye kuwi? Tibane tiba apik. Maksude Sri Dana lungguh lara pati, Sri Dana lungguh lara pati, Sri. Sri. Tiba Sri. rezekine melimpah. Sri menika dewane pangan, Sri dewane rejeki. Insyaallah kabeh warga masyarakat Desa Kepuh sing petani panenane saya melimpah Allahumma. Amin. Sing pedagang saya laris Allahumma. Sing tentara, sing pegawe, sing polisi mundak pangkate Allahumma. Amin. Hebat kaya ngene. Wah, jan rumah aku dinane Selasa Kliwon dasar Pak Lurah Pak Joni. Pak Joni panjenengan pun makaping-kaping Wah, ditinggali lha wis mriki. manjing seduluran. Kula kalih panjenengan wis ping papat niki nek gak salah. Iya, Saged kepanggih kalian iki nyapa Nyapa kok kuwi? riwa-riwi ae. Wira-wiri nyang apa? Dina ngomong-omongane ra kemeng ngono kuwi. Paling tidak lah aku iki Wong ki nek petuk ki wajibe omong-omongan kok. petuk ketemu karo Mas Suwe ora Ruki. ketemu lho iki. Wajibe ngobrol omong-omongan kok ganggu wong Ya omong-omongan. maksudnya iki aku yo melok ning kene yo paling tidak dijak omong ya ta Mat ngono kok yo. Oh karepmu pengen dijak omong. Pengen ngomong. Oh pancen saestu lho Mas Ruki. Pengen ngomong. Bersih desa menika adat para masyarakat wonten ing Desa Kepuh turun tumurun. Iya. Lah yo ngono to Met. Nggih. Nah, ingkang kedah dipun lestarekake, dipun lestantunaken sedaya warga masyarakat, awit masyarakat punika tresna dumateng budaya. Iya. Ya ngono to, Met? Lah, milanipun saking punika kompake masyarakat, pejabat lan perangkat desa. Nek nggih contoh. Kangge contoh warga desa-desa liyane. Ya ngono to, Met? Mbuh. Nyang apa to kuwi? Kok nesu? Jak omong-omongan nesu, ra jak Jarine kok omongan nesu. nakoni mau. Ya rada akeh ngono lho Mas. Aku dianggep ra iso omong ngono. Oleh nakoni rada akeh. Iya, sing Nuwun akeh do, sewu. sing akeh do, sing Bersih akeh. desa saestu hebat luar Iya. biasa. Apa to Mas Komet bersih desa kuwi ateges sedekah bumi. Sedekah bumi iki kabeh warga masyarakate nindakake tasakuran ana ngersane Gusti Kang Maha Tasakuran Kuwasa. piye? Gusti Allah Subhanahu wa taala tasakuran kuwi penting banget lho Mas Komet. Lah ya ngono to Met. Sadaqallahu lazim. Jare kon sing akeh. Maksudnya sing akeh ra ngono ya omong-omongan kayak sampean karo Pak Rudi lho. Ya nek omong ya entah ngomong kok seneng Wis ora omong-omongan. Rusuhi. Do, Nggih. awake dhewe kanca. Betul. Sesama seniman harus saling menghargai. Menghargai. Komet pengen ngomong. Leres Ayo, kula monggo. kalih panjenengan mendel. Duh ngewengken lho, ngewengken. Kaenggon, kaenggon. Ben ngomong. Ayo, ayo. Wis Ndang ngomong. omong. Ngeten. Ayo ta. Pengertian Iya, iya. Pak Rudi menika. Wis omong. Pripun Pak Pawarto? Diwengkon anu ya do. Nggih, kesempatan. Ben ngomong. Ben Karena dalu ngetokke ben ora unek-unek. ndarani bisu. Lah, Ora mosok ndarani bisu lah repot. udang ado-ado kok Luar dagelan biasa. bisu. Iya, ada kok muncul negara ndarani bisu lah ya. Pak repot. Joni niku Ngawontenaken wis pirsa. Iya. wayangan. Wong iki ning piantun kepuh ki wong belajar Nggih, kabeh. Padahal- masyarakat hebat to. Nggo ngriki lah, nggo. Nyang apa Piye to? to? Kersane cedhak kalih menika, Pak. Kok nesu meneh kowe iki nesu Gak omong meneh. aku. Kok gak omong ki lho kuwi. Lah aku omong-omong kuno omong-omongan dhewe ya. Lho, lah jarene njaluk sing omong. Maksudnya aku menang, Mas Rudi menang. Yo, Maksudnya ngewengken kowe kabeh meneng kowe omong. maksudnya sahur Ngrungokne. manuk. Wong telu kok. Oh sahur manuk. Oh sahur mungkin, manuk, iya Oh iya. ben iya. enek anu ta, ben enek sahur-sahuran. Chemistry-ne. Iya. Sahur manuk. Malam Betul. yang sangat luar biasa tentunya Pak. Kok wonten teng Desa Kepuh punika kok ingkang dalu punika ngawontenaken nggih menika kok nggih. Mugi-mugi sedaya kok ingkang sampun ya ampun. Piye to, Met? Salah terus kok Cermu gak ki enek piye? bener. Aku karo Yuda ki wis per lho. Maksudnya go ngono nek kancane ngomong. Oh, jaluk digongi. Digongi awake dhewe kok ora paham iki piye to? Masyarakat Iya, ben toh. pirsa nek Mas Komet niku seorang budayawan, Oh, iya, seorang ngomong. seniman. Jaluk digongi. Oke. Oke wae. Iya iya iya. Tanggapan bolak-balik kok ora paham. Lah domongi kok. Dalu punika teng Desa Kepuh punika sangat luar biasa menunjukkan kerukunan yang sangat luar biasa namung saged derek dedonga dumateng sedaya. Sampeyan sapa? Wong aku ngomong gongi lho.
Kok terus Lah piye masa keliru? sapa? Awake lemu, jane ganteng jane. Lah tapi. Lah terus tas rasupan enek ingsun ngomong kuwi. Lah Pangkatmu ki apa kok ingsun ki lho wong bocah rupane kaya nyambik kok iso ingsun. Wong ki muni ingsun ki dijumbuhne karo prejengane. Nek Mas Rudi karo aku pantes, paling ora aku Yuda. Yuki Rahayuda kuwi Widodo. Rudi Ru kuwi baru di itu dimanapun selalu update. Komet alah ko kuwi KO, met kuwi mencret. Tapi kan wis mari. Wis mari mencret kok iso. Mulane awake dhewe nang kene iki ora usah kok padha tukaran, ora usah kok padha gegeran. Sing penting donga kanggo warga masyarakat kepuh, masyarakate sing ayem tentrem ki patut dicontoh daerah liyane. Muga-muga dengan kerukunan dan ketentraman ini bisa menimbulkan duweni putra-putri sing hebat, soleh-solehah, anak sing cerdas, anak sing pinter. Allahumma amin. Ngono lho iki lho jenenge dagelan cerdas ki ngono kuwi. Yuda iki. Anak cerdas nyapa ndongakno kok pinter. Lah piye to? Ayo ndongakno mugi-mugi sedaya kemawon gadah putra-putri sugih Allahumma. Mugi sedaya ingkang rawuh dados tiyang sugih Allahumma. Oh ngono beres. Iki jenenge cerdas. Nek bocah ki kudu pinter sik, Mas. Sing ngudukno sapa? Ora pinter penting sekolah apa ora? Ya sekolah. Lah sekolah iki ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Loh, ya ben pinter to. Sekolah ben pinter. Ora urusan. Anakku ki pinter ya apik, ora pinter apa-apa. Sing penting sekolah padha karo kancane, isu enek kegiatan adus, seragaman padha karo liyane. Wis ngono. Ora lho. Sampeyan anake ya sekolah to? sekolah Disangoni ora? disangoni. Piro? Ya minimal nek anak SD ki ya 15 tekane 20. Nyang apa kuwi? Mas Rudi Umum, anakku sangune 10.000. 10.000. SD. Iya. Lah nek naik ke SMP? Ya tak tambahi 5.000 dadi 15.000. Aduh, dalang kondang kok sangune kur 15 Iki apa to iki? Lah Lah bocah kok Anakku 15. Lho, nek SMP, nek 20. Aduh. apa kuwi? Iki umume sakmene lho, Mas. Alah ya dadi sing gak umum. Anakmu sing SD, Anak sekolah kok- sinau sangune pira? Kelas loro SD sangune 5 yuta. Ora entek tak tapuki. Wah. Ayo sugih. Kelas Dian. loro SD sangune 5 juta. nek gak entek. Tak kawaplok. Oh alah lele sogunmu ki lho rong lunas. Kredit sogun kan saiki rong lunas Lah, ya kok kuwi- iso nggo nombok nyangoni 5 juta lho. Ngono mbok isa. Wong iki mbok ya berpikir cerdas. Wong apa adanya. Cerdas pripun? Anak kuwi nek pinter ya paling okai enek tetembungan kata mutiara tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho. Hanyun sewu wong aku tekan kepuh nganggo Sherlock kok. Lah tekan Cina iki lho sing tak takoni sapa? Keluarga ya ora duwe teko Cina. Sing dipangan kok entan to. Kok entan to. Maksud iki anak kuwi nek pinter akhirnya duwe kemauan cita-cita sing luhur gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Apa enek langit gantungan? Oh kadang cemruwentel ngono. Iki piye? Tegese duweni latar belakang pendidikan kuwi lho, latar belakang pendidikan. Di mana-mana namanya latar itu mesti depan. Latar kok belakang iki jane mburitan. Latar di depan Pak Do. Lek ngomong ki dipikir. Piye to? Omong ambek sarjana kok kaya ngene iki. Oh iya. Aku kan sarjana sepok. Sing tak karepne latar belakang ya Mas ya. Maksudnya latar belakang iku nek duweni kemampuan, duweni skill. Iya duwe. Skill. Lah iki tengen iki kiwa. Lengkap Kuwi sikil goblok. Skill kuwi kepandaian ki lho akhirnya bisa memanajemen uang jadi keluar masuknya uang. Kuwi jelas. Ya. Kok iso keluar masuk gitu? Masuk sih lagi keluar. Wong masuk urung kok keluar lho piye? Ya ora iso no aku. Kualik ngono to Mas. Lah iya masuk sih lagi keluar. Komet kok angel men dijak omong-omongan bocah. Ora angel kok. Iki jane sing bener. Memanajemen uang dengan bekerja keras. Lah. Ini yang penting. Keras dulu baru bekerja. Sik, Ora sik, kok sik. kerja dulu baru keras. Lah sing bener Keras dulu baru bekerja. jorok iki cah iki jorok pikirane iki. Bocahku. Ora seneng aku omong-omongan ngono Kok kuwi. jorok piye? Lah keras dulu baru bekerja ya apa Keras ki maksudmu? semangate lagi kerja lho ngono. Dengan kerja keras akhirnya punya uang pulang perginya bisa gampang. Loh, pergi pulang.
Wong lunga ae urung kok mulih lho. Kok salah terus ta aku. Ya, ki. Lah kuwi bahasa sing wis beredar di masyarakat sejak Bahasa dulu. sing wis kaprah Ning umum. ning salah harus dibetulkan, bukan pulang pergi ning pergi pulang. Pergi sik umume wong lagi pulang. Lho ngono. Lah iya maksudnya nek dengan pulang pergi dengan mempunyai kemampuan akhirnya kan lho wong kuwi iso duweni penggawean sing akhirnya dadekno wong sugih. Ngono lho Mas. Lah kan isih kerja. Iya kerja. Lah nek wis sugih nyapa kerja? Lho, Wis piye ta sugih iki? santai lho ngono. Nek jenenge wong ki kerja sik nglumpukne dhuwit akhirnya sugih. Lah kan isih susah-susah nglumpukne duit. Wong Lah terus- wong pinter urung tentu njamin iso sugih. Nek nak sugih mesti penake. Wong iso ngomong sedekah lah. Sedekah ki ora lokak ning tambah kebak. Bener. Iso sedekah kuwi nek duwe sugih utawa luwih. Lah nek dipangan dhewe ra enek kok ape sedekah. Wong mikir sing gampang-gampang wae. Sare ngene dengan profesor ini bisa membangun jembatan layang, bisa membangun masjid. Alah ngapusi. Aku tahu masjid kurung dadi tak kelompokno wong pinter-pinter ora dadi. Lah yang apa? Wow, malah ora dadi padha bantah-bantah ngomong tok. Heeh. Aku nglumpukno wong sugih-sugih saiki dadi. Ana sing nggawa semen, Tapi keramik. dengan pinter, dengan skill kan bisa ngandalke kepinterane to Mas. Contohnya kaya Mas Rudi. Napa? Walaupun penjenengane dadi dalang, kuwi Iya. duwe pakaryan liya. Bisa. Contoh kaya aku, Mas yo ketoke aku iki kan dagelan. Iya. Tapi aku kan kuwi kan gak ngerti sejatine aku iki sapa. Napa to, Pak? Aku ki nang omah duwe penggawean pijat refleksi. Pijat Duwe refleksi, Pak. samben. Duwe samben. Oh, pijet refleksi. Refleksi mulai ngarep omahku ke tak tulisi plang gowedi. Panti pijat mara jengat nggonku. Apa kuwi? Apa kuwi? Nggen kula. Kok mara jengat ki apa kuwi? Maksudnya jengat niku waras, sembuh dengan seketika. Mara jengengek. Mara jengengek Gak omong-omong. langsung sehat. Bae buka ngono iki. Buka refleksi, Mas. Segala macam penyakit. Segala macam. Penyakitmu apa? Pasrah ning nggonku. Wis gampang-gampang pamane kesleo. Sing tengen apa sing kiwa? Tengen. Langsung sikil tengen candak pijeti nil pelurut serut langsung didilat. Mandi perkara dilatanku mengandung rajah kala cakra. Didilat barang. Dilat Lho kuwi ilmu kok kuwi. ilmu Mas. Golek angel kok kuwi. Lak kesleo. Dilatane iki lho sing penting. Mamane- Kala cakra. Kala cakra. Iya. Umpamane ngelu. Ngelu sirahe to Nggih. langsung sirahe candak cek pijeti nil pelurut mak serut didilat. Waras. Mergo mengandung rajah. Kala cakra. Lah, iki lho. Apalno lho kuwi ya. Apal aku. Lah balik kok. Lara apa neh? Umpamane hernia. Nek keselio ya Mas ya. Keselio ki pijeti nil pelurut serut dilat blablabla. Mari. Kala cakra. Wah, kuwi Iya nek lara bathuke nil pelurut serut dilat blab. Iya ya kuwi lak ngelu karo kesleo. Lah iya. Hernia. Nek bathuke ya Mas ya. Nek bathu ki nil pelurut serut didilat blab. Langsung mari. Hernia. Ora kala cakra. Hernia kuwi laku sing gong sinau. Lah gak dinil-nil. Dadi ngene. Lah kuwi apa iso nek hernia? Kuwi Iso nambani kowe. Lah aku sak ndure. arep mbok nil-nil. Ora no. Sak Beda. ndure, sak ndure tabib kok kene. Piye kuwi Kala tambane cakra, piye? arek. Hernia zaman saiki rak wong padha bingung nek aku ora. Lah nek kowe Ngaji resepmu. ilmu Jawa sing penting wong yakin telaten. Tinggalane leluhur. Nggih. Piye kuwi? Tatak tur yakin. Yakin. Apa Mas resepe? Kuwi wonge kudu sabar. Bendina ditelateni nek isuk kae nggodhok banyu, keke uyah sak gegem. Biuk diudek. Godhog banyu kayak uyah sak gegem Gegem, diudek. diudek, dioles-oles sabar. Ditelateni 7 dina. Waras Mas. Ya dadi ndok asin. Tak sabuk jan. Timbang nek kegiatan. Met. Hei, Tak bacok. berarti kowe kulino kowe, praktek kowe Lah kulino. timbang nil-nil. Wong edan iki kok. Hernia apa mbok nil-nil? Kowe berarti kulino praktek kowe iki kaya. Wong kok iso. Enggak, aku kae sangklir.
Hei. Ora cetha. Lah sing tak karepne iki ya ora kaya ngono kuwi. Mulane awake dhewe iki sebagai seorang seniman dadi seorang dagelan aja mung jagane ning pegawean ning ngisor tarup mempunyai kemampuan duweni pekaryan penggawean sing luwih. Ngono. Misalnya, Loh, misalkan kaya aku ngarep mang dadi tukang pijet. Lah di samping itu kan lho, anak-anakku kan sukses kabeh. Lho. sukses anakmu enak berapa, Mas? Nah, anakku papat. Barepe saiki ning gone UGM. Jangan putrane pinter, Pak? Aku papat. Termasuk ya api, tapi untuk keluarga berencana gagal. Yang apa? Kok gagal? Duh, semakin baik itu harusnya 3, Pak. Keluarga berencana kok telu Nek ki. keluarga berencana 2. Dua. Lah ya, tapi menurut survei kehidupan Alah, wong kehidupan kehidupan. Piye? penekanan Hmm. kehidupan mengatakan anak 3 itu penting. Kok iso? Karena apa? Nanti yang akan menjaga kita di hari tua. Sebagai sandaran. Contohnya Mas. Anak pertama, kedua di sekolahnya sing dhuwur pinter men dadi pegawi. Lah sing ketiga ini kadang-kadang orang salah. Yang apa? Jangan di sekolah ke. Lho, piye to kuwi? Yono harus digoblokan. Nah, Kuwi kleru lho iki. Anak digoblok. Kudu dipinterne. Lek iso taruna ngungkuli bapa. Kuwi jenenge ban cinde, ban siladan kowe. Banding-banding anakmu. Bedakne. Pinter siji, pinter kabeh. ora ini menurut survei. Maksudnya Kok iso? piye? Lah, nek kabeh dipinterne, kamangka awake dhewe saya tuwa. Umure saya tua. Saya tuwa, Ah. ya ta? Nek dipinterno kabeh dadi pegawai kabeh. Heeh. Kuwi kerja nang Surabaya, Jakarta, nang luar Jawa. Aduh. Awake dhewe setolah, toleh no sapa. Ora enek sing ngopeni. Heeh, anak aku wis dadi wong kabeh. Aku dadi gawe ya ra. Ya. Ya kudu siji men digoblokne men ora klebu nang ndi-ndi, men nang omah wae. Ngopeni Sing bapak. bakal ngopeni awake dhewe. Oh alah, Lho, ya termasuk ngono. masuk akal loh Mas Rudi. Survei. Lah keluargamu itu tunggalmu pira to Mas? 3. Sing loro nang ndi kok gak enek? Sing loro nang Surabaya perpajakan. Sitoke, Jakarta lah sing nang omah. aku. Lah berarti sing digoblokne kowe berarti. Kowe berarti sing goblok dhewe. Sing digoblokne kowe. Lah iya. Kowe Kowe iki goblok kok sombong ki lho. Iso kena aku dhewe. Lah kowe sing cerita kok ya berarti lek dulurmu kabeh lunga kowe sing anu. Pancen iya, Sing Pak. goblok dhewe kok ya. Mulane ning wulan sura ki lho ya Mas ya. Nggih. Iki perlu lho ki awake dhewe introspeksi. Awake dhewe iki kudu oncek-oncek Mas. Lah aku lho. Iso rumangsa, aja Lah. rumangsa iso. Aku ki sapa? Kowe ki sapa? Ngono lho. Lho, lali. Piye ta iki? Karo awake dhewe kok lali aku ki sapa? Sik ngene lho Mas. Tegese Tegese iki penerjemahan lho, Met, penerjemahan. Penerjemahan. Lah niki tanglet aku ki sapa? Kowe ki sapa? Lho. Wong ket mau nang kono jagong karo aku kok lali. Angel komet dicak Oncek-oncek Mas. Awake dhewe iki ngonceki, dionceki ta awake iki dionceki. Lah awake dhewe iki wong apa gedang? Kok dionceki nyapa? Tegese wang sinawang antarane kowe karo aku ki padha wang sinawang. Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Oh, Kok tak culek matamu lho engko kok iso malah. jare kok nyawang kok Tegese kowe iki paham sing tak omong apa ora to? gak. Aku kan Oh, nomor, layak digoblokne iki mau. aku kan nomor 3. Rodo ya Mas ya. Ya. Jenenge rodo. Neng dinggon ki lek jenenge rodo kuwi kan mubeng. Paham ora Met? Rodo kuwi kan mubeng. toh. Berputar. Kok kabeh mubeng lah roda serep kayak roda serep ya ora mubeng lho, kayak nenggon. Sing tak karepne ki roda donya ki lho. Rodane donya ki kan mubeng to Mas. Ya, iki lho aku ning kene lagi ngerti nek donya ki duwe roda, Pak. Wi, aku kok terus mbayangne umpama roda donya mbledas ki nek nambal. Anu bodho nambalke roda donya, Pak. Kuwi mesti nak Aduh. nek ngerambang mesti golek telogo. Komet ki wong Ya ra? Mbok pangantah lho. Iki omonganku ki mesti mbok Jare- pangantah. jare Tegese roda donya sing bubeng, Ya. ki wong ki kan ya kadang neng Sor. ngisor, kadang neng Oh dhuwur. iya. Aku kadang nak anu ya ning ngisor nak pas kesel niku ya. Kuwi apa? Kuwi apa? Jare kadang nang dhuwur, kadang nang ngisor. Lah ya menungso ki Lah kadang iya. neng dhuwur, kadang neng ngisor. Ah, ya ndelok-ndelok keadaan fisik lah awake dhewe. Nek awake dhewe gak mampu ya ngisor wae lah, lebih pasif daripada
Kok mesti parakmu kok mbrono terus. Komet iki muni blendes lho. Tegese ki ledok iline banyu, ledok iline banyu nek jenenge banyu ki mesti netese mengisor. Ora enek kok banyu parake mendhuwur ki ora ana. Jere sapa? Lah disedot ke? Sanyo. Isa teko toren. Iki piye lho wong kok. Oh iya, air mancur barangnya ya munggah lho, Dok. Nggih no kok ya. Kowe piye to, Dok, amen keblekuk iki kok ya. Lah dalu punika matur nuwun sedaya masyarakat Kepuh utamanipun kagem Bapak Lurah, Bapak Iskandar. Hei, Pak Joni. Joni kok Karena Bapak Iskandar. begini Pak Rudi dan juga Pak Yudo, karena saya berbicara ini sekaligus ngetes kefokusan jenengan. Fokus bae. Nek Joni Iskandar kuwi kan artis sing sok vokalis penyanyi kae. Joni Iskandar, terus Imam Musola. Imam Musola, bahasa Tambir. Imam Esarifin. Ya Imam S Arifin. Iya. Ona Sutra. Roma Irama. Nek sing Joni Iskandar. Ngerti ra lagune? Raro. Apa ngerti lagune Joni Iskandar? Woi, Lintang Asmara. Ora enek. Joni Iskandar ora. Biyen rong enek. Kowe iki jane paham tentang lagu apa ora ta? Kowe iki jare iki kondange Mas Komet adalah pelawak, di samping itu sebagai kalvo. Mas Komet sebagai seorang kalvo, vokal yang sangat hebat, tuntunan ngerti-ngerti bab lagu. Loh, sampean rasa aku. Para penonton saja sudah paham. Saiki umpama tak tus, umpama awakmu tak tus. Tes. Ya, umpama tak tes. Dites nanti tos. Buatkan lagu yang nuansanya percintaan. Aduh. Gampang banget kuwi. Lho, piye coba? Lah Roma Irama ki wakeh percintaan. Nuansanya percintaan. Heeh. Piye coba? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Ben penak ini. Kendangnya kayak iya Mas ya, kendang ya, kendang tok. Kendangnya kayak Sampeyan itu. bagian kecer. Kendangnya dionekne apa dikekne? Karena didol. Aku bagian apa? Dol. Nyapa dadak ngene wong kae lho enak ecek. Aja ora anu kok ya kene kerja. Wong nganggo iki ya. Heeh no. Piye ta? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Aduh aku sesuk jahitno lambe terusan. Nyapa? Menghibur kali Mulih iso aku ora diceluk Yuda malah diceluk gembleh. Takon lagu tentang percintaan. Kuwi nuansa percintaan. Percintaan. Sekarang kalau lagu yang nuansanya nasihat. Nasihat yo ada. Apa jajal? Roma kae? Sing ndi? Yudi. Hehehe. Judi. Oh iya. Judi. Judi. Tet. Menjanjikan kemenangan. Judi. Tet. Menjanjikan kekayaan. Bakang. Bokong kuwi. Ya, kuwi lagu yang nuansanya Nasihat. nasihat. Umpama lagu yang nuansanya sing angel, apa ya? Digawe apa ya? Apa? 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 Manut. Transportasi, kendaraan. Transformasi. Ada. Kendaraan. Transportasi. Ora pengelemin. Bener, transportasi kok. Apa lagu yang nuansanya sensus? Oh, ada Roma. Sensus penduduk. Sensus penduduk. Piye kuwi? Pembangunan, tentang pembangunan. 1001 macam cara membangun balai desa. Mau dibuat joglo atau biasa, terserah Pak Lurahnya. Lagu tentang pembangunan. Lah ya. Piye lagune mang? 1001 macam cara membangun balai desa. Lagune kaya ogak kuwi, Mas. Kuwi iki Ora. piye to kok ya?
1001 macam penduduk Indonesia. Lah, ya. Terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ini lagu iki lho. Lah iya membangun kan wong Indonesia membangun lho Mas. Wis ora usah dipikir teman-teman. Enggak, kuwi kan nek nggo bangun ya kuwi ke. Saiki nek transportasi kendaraan. Ada lagu anak-anak. Apa? Becak takkan. Mentok, kuwi Becak. mentok. Lah mbok takokno wong sakmene biyen. Mentok napa becak, Pak? Mentok lho. Becak. Mentok. Ayo pokoke mentoke numpak becak ngono. Malah ra. Kowe iki jenenge ngawur ora jelas kok nek gak iso nyanyi mbok nembang karo Mbak Presiden. Tak goleke kanca. Golek gandengan. Manut. Coba njajal kae Sing pundi? ana Krisnia. Oke. Tak golek Krisnia sik kelingan to, Do. Tesik. Piyayine ingkang langsing. Nah. Pelatih senam nek mboten salah. Iya, lha iku komen mriki danan langsung. Nggih. Pelatih apa? Senam. Pelatih senam termasuk Wushu. instruktur fitness. Oh, wah ya iki. Coba njajal kene. Bali. Bali. Oh, Allah. Bali rawon. Malah panganan. Panganan kowe iki kok iso. Ibu Wis Bali. ketemu to sing diaturke Mas Rudi, pelatih senam, instruktur fitness. Ya iki. Pelatih senam. Iya. Lho. Nyapa? Mboten kok. Modele guyune ngono. Wonge Ngenyek, kowe cantik, ngenyek. dasar lencir kuning, dedeke mando rangkung, bangkekane nawon ndas. Nawon kemit. Nawon kemit nek disawang lho mlakune kaya macan wareg. Macan luwe. Kaya Bar mangan kok Mas, bar mangan. Lah nek ngene iki nang omah nek. Nyapa? Mboten kok. Lah Nyapa? pelatih fitness aku Mas. Oke, nggih. Pelatih fitness teng pundi, Bude? Teng gym. Hehehe. nang ngendi-ngendi dek. Kok iso Ayo, budhe iki lho. Ya. Kowe iki ora paham to, nek jenenge seorang pelatih fitness kuwi ning diae celukane ses. Iki nek idumu lho. Ses iso Paham ora? Ses. anu ses ngapunten Iya. nggih nggih. Pelatih senam kok nggih. Iya. Sehat nggih. Sehat. Carane umpama ngelu ngoten iki nggih. Ya dinil-nil. Nil kayak mau dilep ngono mau. Iki apa yen duwe kala cakra. Enggak, iki ora didilat nek Krisnia. Lah niki digecek. Dadi pemain nil ditungkak. Tok. Nil kowe Wah, lara biasa. lah kok Jajal nak- kok piye? Jare mau. Jajal kok piye lara sirah kok kowe? Lah kok nek pas Mau lho. hernia ya game over no. Nil Eh. Ongko. Jadi seorang pria, jadi seorang laki-laki jangan merendahkan seorang wanita. Saya tidak Harkat derajat seorang wanita itu sejajar dengan pria loh, Mas Pri. Lho lek nyau. Itu loh, an Mas Komet. kok iso. Pri. Ini Mas Pri. Mas Komet. pria. Ya. Pria, maksud juga Nek iki omong pria. sing Mas apik. Pria, seorang pria loh, Mas Komet. Tapi namanya pria, wong lanang ki sebagai kepala rumah tangga. Walaupun kepala rumah tangga tidak didukung oleh seorang istri yang setia mendampingi, apalah guna Mas Komet? Lho, mangga wong lanang ki menang milih. Loh. Nyapa enek sing dan api-api sing mok dukno kok. Lho, nyapa ngenyek. Ora apa-apa. Lo malah. ngenyek meneh, ngenyek meneh. Mboten. Ngenyek. Mboten tak pijiti ya, tak pijiti ya. Tahu ketemu nyenyek terus. Syukur. Menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita di depan umum publik akhirnya paham malu toh harga diri bisa jatuh
elinga to met komet elinga to met komet Aku mbok kene eling apa? ayo eling kowe kudu eling Lah aku mau kowe lali. ki lho lahir ki lho metu Oh, metu saka kok ngendi? guwa lawa anu guwa Lah garbang aku ya apa roh? Loh, lah ya peryo kok mewang wedok. Lah aku apa yo njaluk? Loh, lah awakmu ya metu brojol dhewe. Lho brocol dhewe piye kene ya ora pesen ora apa kok. sangang sasi 10 dina ngandut. seorang ibu mengandung nglairne Meteng ngene. Oh. Waktuane nyawa. Waktuane nyawa. Lah wong lanang kok ora nyawa. Nyawa piye nyawa lanang apa? Sunat. Sunat ki pisan wis kapok. Ora enek sunat pindho, telu ora enek. Lah nek wong meteng ngono bolak-balik iso. Kene aku wis. Lah ya ta sayang. Dem selalu ngenyek deh, merendahkan kowe. Ora merendahkan iki Elinga realitas. to, Met. Ini itu eranya 2026 loh, Met. Seorang wanita harus dijunjung tinggi. Karena apa? Karena apa? Apa? Sekarang banyak jalan-jalan di kota-kota besar itu menggunakan jalan-jalan seorang wanita. Nama wanita. Rung ana kupingmu. R.A. Kartini, wong wedok. Dewi Sartika, wong wedok. Cut Nyakden, wong wedok. Dalan-dalan nganggo jenenge wong wedok, Lah Mas. nek dalan-dalane wong wedok kabeh macet butuh dalane wong lanang. Dalan apa? Dalan tol. Ayo. Kuwi dalane wong lanang ta kuwi? Dalane wong lanang, Pak. Kuwi nek wedok ora Dalan. iso liwat kono. Jalan wong lanang jalan apa? Dalan tol. Jalan tol mancepe ning ndi, Mas? Jalan tol mancepe ning mancepe ning bumi. ndi? Eh? Bumi Oh, ki wong enek wedok. bumi piye? Bumi uga enek pakmi. Nyapa tolmu dincepne bumi. Apa iso, he? Apa iso? He? Apa iso, he? Kok gawe graji lho. Plak-plek kek. Lah ora nek Lah salahe bumimu gelem dincepi tolku. Lho. salah. Iki. normal ya. Ah. Ayo. Lah pancen wis lumrah to nek bumi iki dincepi tol wis umum to. Lah iya. Aja salah-salahan, paling tidak ketemu dengan wanita secantik Rukun, ini. rukun. Sing nyalano sapa? Aku rak ngomong. Pilihan oke nyapung ngono. Loh, nyapa? Ngenyek Ora, neh. Cantik ora? Ayo. Cantik. Aku cantik ora? Cantik, Tenan? iya, Nyapa kok modele kok mlengas-mlengos ngene? Wong langsinge kaya kene lho. Aku nak ngene-ngene iki nggo apa ya? Gak ada tantangan, nak kamu kan ada ya ra. Apa tantangan? Kuwi njajal anu, Lebih sulit lah. njajal Met. Ya. Upama anu nembango duet karo iki apa karo Mbak Kris iki. Apa isa kowe merayu apa Kowe isa? ben ora menghina terus. Lilih, sekali lilih. tempo ngalembono. Lek Rogon atine iki lho rogon. Rayunan ngono lho. otak rokok aku ditapuk Lah iya no kaya Tegese ki ngrogoh supaya iki kelilih. Ben luluh, ben Luluh luluh. atine. sing dirogoh ki rasane. Sing mbok Lah aku rogoh. panggah iso nyanyi lah iki. Apa? Lho, ngenyek. Nyek. Iso. Nyek sampean iso. Ayo Mas, C Mas C. C, mlayune nanti C iki. Wok. Wah. Cek mlayune ning apa? Mana kakimu? Tangan. Tangan ngasane ngene iki apik kok. Angitku wis umum ngono. C tak pira. Sering. Andai kau tahu. Aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Andai ku tahu di pinggir kali ku tahu malah ngene to terima. Hei, lagu romantis nyapa nang kali. Lah piye to Lah lagune mau aku lho. sampean Lah lagumu ngono kok ya. Salah anu Lagu kaya aku lho, cene sak pira macene tadi. saya sak mono mau. Andai Nima. Tadi Mas. Kesayangan. Ngono, Met. Kaya ngene rasane ati iki. Ayo. Ganggu kowe. Nyalai aku. Aku pas nyanyi aku srarararat ngono. Ora, Pak. Enak pas nyanyi mesra-mesra. Lah kok wis kok kadoan kowe mrene. Srarararat. Ora aku. Ngece sampean ngece.
Ngece kowe. Mas kowe iki. Ha. Ora ngono. Ngece. Oh masalah oh aja ngono ta aja ngono blangkon wis enak Nek wong mesra kok srararat ngono. kepuhi wingit bahaya Nyapa? Kok iso? tamange silabane aja ngomong Apa? sinden nek sing malih nuk mburi apa Endi? Nyenyeh. iki apa to ora Iki lho. monggo Dek Ora cetha. Nembang. Coba kowe genti Wis ora njajal. sanggup Sapa ora kami. kowe? apa Lah aku pas nyanyi, Mbak. Rararat ngono kok. Ganggu kowe iki ganggu koyo. Wale. Met. Oh, Met. Sing mau untir ki ndasmu aja Ndase. blangkone. Kudune ngono. Ayo coba, Ndang. Yo. Tahun terne ya. sebelaku Ah. langsung nyanyi ya Iya no. menenge lho Pak aja melu lho engko melok oh Asaku. Dalah ora ono Terus asirku wong yo kene. Suluk ya bebas ngumbangi ya. Kumbangan kok jenenge. lah aku tahu ya limbukan karo dalang sapa nang kae Heeh. nyanyi ki buek dhek kuwi ketutupan kuwi yo limbukan Lah yo kuwi yo hiburan. Apa? Apa kuwi? arek aku to Ya disiarne ta. Yu. ki innalillahi Anjongane aku mati. Iya ta, tak wah rasane kok. Mati lho sampean iki. Aku lho sing meger-meger koyo ngene. mbok demetak kok kerasa ya Ditapuk kok iso. Sabak. Ya. Ya. Oke, spesial untuk masyarakat semua desa Kebo. Ada si Rusak lho. Mas. Iki acara wayang ora pencak dor. umbar-umbarnya plak-plak ya. Sampean ki lho. Ojo kok sampean dalangi sisan. Lho, maksudnya kan piye? Kan piye? Ayo. Oh, iki. Nantang-nantang bareng ditenani. Engko pinara, Pak? Gua arep melayu. Tembange apa? Tembange Apa? apa? Pun sing nikasaken nak kula napa-napa saged. Apa? Manut sampean Lintang Asmara? Ken kalih niki mikir kula damel kita tawar nggih. Heh? Lah tinggi apa? Mikire ora suwi, sedih lu. Nggih apa kok kita tawar? Masamu kancane masur Apa? piye ya? Dibantu satu lagi boleh? Eh? Ya, ya. Oleh. Dibantu. Oleh. Iso no, iki nek gak dibantu kok iso. Oh ngono. Ngenyek terus. Ngenyek kowe. Asline Wong kowe senengane gandengan ngenyek kowe. senengane. Sing di? Eh? Bantuane sing di? Sirotil pat momen. Mega. Mega. Yo Kang ngadeg kok Kang. Dihitung siji ngantek Niki siji setengah. berarti. Iki. Yo, lagi Kita lho. apa Mega? Yo, Mega. Sindi. Iki. Wo Intan, Oh, Ngono, Intan apa in. Mega? Entar. Yo. Jumeneng kok kae Intan kae. Intan. Tunggu. Dihitung 0 lu 4 5 6 7 8 tang ting tang ting tang. Tang ting tang ting tang. Kendol. Iso ngono ya, Pak ya? Lho iso. Sampean iki. Iso ya iso. Ji loro telu papat lima enem pitu wolu. Tadi. Kendol sampean. Paisa kowe. Budaya ki ngene iki. Paisa. Ji loro telu papat lima enem pitu wolu. Tang. Hei, nanti tatang. Padha ngopi ya. Odo ngopi Piye ta? piye. Maksudmu piye Alah, ta? ala rombongane kono ya pangkat nyalai aku. Rumah saku. Selamat malam. Kuwe. Lama tak jumpa. Den kecewa kok. Jenengan sinten? Kecewa. Iki cah loro Jenengan ki. sinten? Aku Kok Robi. nemplek-nemplek? Kok lancang kowe wong lanang apa kowe iki? Lu kan kene karo kene lah, kene karo ngene lho. Wo gandengan. Oh, njaluk karo aku. Mok reken truk gandengan kuwi. Pasar. Sinden ki mok reken truk. Ayo. Kok ngenyek-nyenyek aku saiki golek kuwi. Apa melu. Wong lanang koyo ngono lho sampean. Lah nyapa akeh pilihan. Brengosmu le putih wisan. Brengosmu Tuwek. putih. Gak apa-apa timbang kono. Ayo. Nyapa? Iki pancen turunan Anggora dadi ngose. Rumah saku. Anggura kae. Ya wis, komet karo Intan. Krisnia kali Mas Yudo. Ora piye? apa-apa. Kowe ora ngerti kan iki nyapa kok kaya ngene iki. Iki kesiku karo dewa. Iku nek wis genep 17 taun, Ya. badar sejatine wujud. Lah, berarti ramale. Kuwi Lah kok badhe iso? Lah iki wis 17 iki.
Oh, dewane lali berarti. Kliwat. Tiwane kelalen ngono Mas. Aku kaya Nyanyi ya, putri Dik? apa? Tembang Nyanyi apa, Mas? Apa? Apa? Ketresnan sejati. Seperti cinta kita berdua. Oh. Alah, awake ya iso ya Oh saya. ya sayangku. Ket seprono sprene panggah ya? Heeh. Anu sepurane ya pengenane VC tak pateni. Embe ae. Lah, alah. Oh, HP ku lah Oh, rusak. iki kemoncosen. Ora wingi tok lho dhek VC nganti tekan saiki dolan to. Mripate kan VC. VC mripate. VC video cal. Oh, sing dipateni ora HP-ne ta? Mboten. Mripate ta? Matane niku lho sing VC niku. Aku tembangin apa niku mau? Bersama Cakra Budaya ada Katresnan sejati. Oke. Tresno suci mantia. HP Hebat. Tembang ki lek wong loro kan duet. Betul. Nek wong papat ngene apa jenenge? Kuartet. Kuartet. Nek niki mencret. Jadi Rumah saku. Komet. Apik lho. Apik, Iki apik. warga masyarakat Kepuh menika luar biasa, wong Nggih. bagus. Menika kebiasaan nek mudik, nek ngene Komet, ngene Mas Yudo barang iki nek biasane nek wulan riyaya. Bodo. Utawa bodo, wulan Nggih. poso ngono kae. Lah, nek Kene mriki? mudike warga sing tebih mesti pas dina ngene iki bersih desa. Ini budaya yang tersendiri. Hebat. Biasa. Kekompakan. budaya sing hebat ya Mas Komet ya. Hebat. Mulakno bengi iki sampean rawuh penonton ya kabeh padha mresani. Alhamdulillah. Iki mau ana sapa sing nembang tah loro ki mu sapa? Niki wau Mbak Krisnia. Mbak Intan kali Mbak Mega niki wau. Intan karo Krisnia, apa? Mbak Krisnia. Wis dilalekne. Ono Diluke ae. wis lali. Ora cetha. Coba Mega kae. Kene Mega kene. Dari balung rondon ning kalapa. Rumah saku ora nganggo manuhara. Maneman. Sabji sis wakunes. Saya tidak jauh. Ora lho, sindene kok sinden Komet ganggu ae. Aku ya kono. Kowe no. Lah pas terakhir kene iki Mbak Sagok aku tak ngono. Iki mau tilus sawetara nganggo srempekan ngene iki. Nggih. Nyatane nyinden ya apik lho. Lho, pripun? Yuda genahi saka Komet mau piye? Iya Mas. Piye nek nyinden piye? Cilik yo pas, gede yo pas. Enggak yo Gur yo Mas Wida. Masa aku Ora jelas awake dhewe ketemu karo Mbak Mega ki lho kaya kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu to. Lah wong ayune kaya ngene umpama jejer karo kowe kan ya lho. Ibarate kaya dewa sing ngeja wantah Mbak Dewa iki kaya Komoratih, kowe kaya Komodo ngono lho. Jan pas. Pasangan idiot. Ah, aku lho. Idiot. Lah piye kok komodo? Mosok Mega gandeng komodo. Ora modele wong-wong ki nek aku jejer sing model ngene iki kan kemiren. Kok iso kemiren piye? Ah. Lah nek aku karo Mbak Mega kan ya cocok, Lah. pasangan ideal. Tir padha irenge, sir padha senenge, dasar sosok wadahe kendi cocok rasane ngati. Saiki ditakon Adik Mega. Nggih. Kalau misal namanya punya kriteria, kalau wong lanang sampean pilih wong lanang ngono kira-kira sing hobine apa? Mancing. Iki kabeh iki senengane mancing iki. Iki Mancing. Penak men. Delok engkas ketularan iki. Wis Siapa? gak omah wong mancing kae wong rada Siapa? Mancing itu golek inspirasi lho, Mas. golek inspirasi apa kae wong gak genah lho kae. Kok iso mancing wong ora genah? Wong nek waras kae enek udan ngiyup, wong mancing yo ora lho Mas. Piye? Udan yo malah nganggo payung ning tengah ora-ora lho. Lah ya kuwi golek inspirasi. Kuwi perjuangan supaya entuk inspirasi. Alah mbotang langsung tuku nek wis. Rumah saku. Yo ora enek anune to. Lah nek kaya Mbak Mega iki wonge cantik, ibarat karo aku kan ya cocok. Umpama awake dhewe bernostalgia jalan-jalan ke Pulau Dewata Bali, kita berenang di pantai. Aku berenang, kamu juga berenang pakai bikini yang aku belikan warna pink. Begitu indah dan mempesona dirimu. Anu nang Bali to? Aku yo melu kae. Apa? Nang Bali Aku melu nang mburimu. wis dadi apa? Lho aku bakul teh kae, Pas.
Aku praktek aku. Lali. Setelah kita berenang di Mega, tentunya kita capek. Akhirnya kita tidur di hotel berbintang 5. Kasurnya empuk, AC-nya dingin. Kita berdua berpelukan. Bintang 5 loh. Aku ini ngono kae. Masa? Lho, dadi apa lho? Lali sampean. Aku cleaning service. Aku melu kae. Oh, sing anu kuwi. Lali terus bocah iki. Kaya kok aneh. Habis tidur kita lapar, kita masuk restoran, aku pesan makanan yang paling enak. Aku pengen makan hamburger. Hamburger. Kamu makan apa? Aku makan spaghetti. Spaghetti kita makan berdua, kenyang. Nang restoran dong. Aku yo melu kae. Enak dadi apa? Ngarepe restoran sing nggawa teken kae. Wah, lah kowe to kae ternyata. Wes. Habis dari lektoran, aku kenyang, aku wareg. Aduh, aku kok pengen ke belakang. Akhirnya aku ke WC. Ke WC apa? Sama kamu. Kita ke WC berdua. Akhirnya aku mengeluarkan sesuatu. Aku juga mengeluarkan sesuatu. Kita ke WC berdua. Aku yo melu kae. Kok melu to? Aku gak melu. Dadi apa? Nang WC dadi apa? Lah sing motokne yo. Bocah. Kancane arep melu kok nang WC. Oh, jiwa kuwi ta ora cedhok. Tapi Cocok. jajal nganggo tetembangan apa gak? Kesayangan ya, kesayangan ya. Nggih. Nah, niki malah enak Kesayangan. sayang. Kan pedok komet to, komet kan ya termasuk kesayangan. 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 Ini aku model kayak kucing. Kesayangan. Rumah saku. Diaturke warga masyarakat Kepuh, Papar Kediri semoga selalu berkah bersih desa Mahanani Karayon. Bisa dadi desa ingkang tetep baldatun toyi batun warapun gopur. Amin. Kesah. Kesayangan. Jangan. Ngep. Maine saka ngep. F. Masih bersama Cantika Indonesia Cakra Budaya. Diatur ke warga masyarakat Kepuh, Papar semuanya ya. Wong bagus komet judo. Oke. Luar biasa. Wonge ayu, suarane apik. Tegane klopo ijo, bejane sing ditegan. Sing duwe bojo, sing duwe tekan. Wah dan Pancen indahnya berbudaya ki ngene iki. Betul. Dhewe nggon wayang kulit ki disampiri apa-apa kena Mas Yuda. Nggih. Tak komet. Nyatane diwenehi pelawak ya kenek, diwenehi Saged. tembang-tembang nuansa campursari, nuansa musik ya apik. Nggih. Nek perlu diwehi jaranan ya apik. Nggih. Digawe ludruk ya apik. Dangdut. Dangdut ya kena. Heeh. Penting Pokok ora kayang. Pokok ora mengkam-mengkam. kawat sampiran ibaratnya disampiri apa wae kena. Ning kudu dipaske karo adat kabudayan. Kabudayane Betul, awake betul. dhewe. Leres, Adat leres. ketimuran, ketimuran. Ibu, pilo, timo, kejes. Ini baru Putri Sartono. Mbak Putri Sartono, putri iki tegese pupune tansah dipepetri, mulane ngalor ngidul nggawa nyamping jarik nganggo kebaya, pupune tansah dipepetri. Sartono kuwi sarta ana, endi wae dalange ngasta mesti ana. Iki lho Mas. Aja macem-macem lho koyo lirak-lirik karo Mbak Putri. Lho, mripatmu tak julek lho, matamu tak julek lho. Mataku treyo ngene kok. Lho, Lirak-lirik karo Mbak Putri. Lah nek lirik-lirik nyapa? Ora oleh. Loh, Mas. Ora kok kaya ngono. Kowe iki kan kudu ngerti Mbak Putri ki sapa, Mas Rudi ki sapa. Lah sapa kono dalang kene sinden? Ya ra. Tegese kuwi kak di dalam suatu panggung, tapi dalam kehidupan sehari-hari ini keluarga. Lah iki ning keluarga apa ning tanggapan? Iki tanggapan, semua milik umum, sapa wae iso nganggo. Berarti Mbak Putri ki termasuk Umum.
Kok umum? Cara montor Ya kok wape iso ngumpaki. Plat kuning. Plat kuning ngono. balen ono balen rene Maksudnya, anu, omong Jelas lo omonganmu jelas. Kula mboten melu-melu lho ora Mas. pati paham to, Dok. Nggih, ora paham, Karo Mas. seni berkesenian berpanggung ki ana ora pati paham. Tulung lenggah kene wong. Tulung bagus. lenggah. Berarti ngomong kali kula. Iya pengen cerita, pengen tulang Sampe ilmu. jagong, sampe jagong. Kene Kula lenggah. repot. Lungguh kene. Ora urung nyetok. Mas aku ora kadung tak siapi kok ya. Rumah aku ngatur tetembangan mumpung mriko mapan wonten kepuh papar. Kene iki ben taun mesti ngenek pagelaran Mas. Leres. Dadi piantun kene iki berbudaya terus nguri-uri adat kabudayan wayang kulit. Wayangan ora mung bengi tok, awan barang. Awan ki Mesti wayang. dari dulu sampai sekarang wayange awan bengi. Oh, berarti ini siang wayang ruwet. Ruwat piye to? Wayang ruwat. Ora, ya wayang. Ya wayang kulit biasa. Wayang biasa. Oh. Lah rencana sing diruwat kowe, ngono lho. Mas Kumet niku nggih dalang wayang kulit kala cek doyan aku. Mas aku. Oh kulit iya. kacang. Tembangnya apa, Putri? Kari cerita mawon. Kari cerita. Kari Oh, cerita. untuk Karyane komen. sinten niku? Kok nelongso. Karyanipun sinten? Karyane duka atau karyane sinten? Mas aku. Karya aku. Lah, Karyane komen. sampean ta, Mas? Nggih niku. Lagune sing piye lho, Mas? Anu Met, Lagune sing piye? Tenenenet, tenenenet. Lah kuwi- lah, kayak kuwi- support. Kuwi spot final Kadim mau ngono lho. Niku sinom final konden. Anu Siarno Met. Siarno. Komen kan suarane sorno-orno. Nggih. Sosok iso kaya Rumah Irama, sosok iso kaya Ebit GAD, Ebit GAD. sosok iso kaya Truwok. Lho, Nggih. reno Truwok suarane. bareng. Yo, kilo. Kok yo kilo. Kita sambut bersama Cakra Budaya ada Putri Sardono, cantiknya Indonesia. Dados. Apa kayak mau? Lah apa kok iso? Apa itu enggak ngrungokne? Titip kangen. Kangen biae. Lagune iki kaya anu Met, iki ora kok tabu ya, padha arep bayaranmu bengi iki. Kari cerita. Oh, kari cerita. Peranku mak iki oh, kari oh. cerita. Kari cerita kowe mekan. Kok kari cerita piye to? Kok gak arene keterangan popo. Aku karo Yudo cerita gombal kok. Yo lagune Kari cerita. Mangga sotone medal, mangga. Terima kasih. Panitia guys. Ya. Yo. Untuk masyarakat Kepo. Buat Pak Lurah, warga masyarakat berkah selalu, sukses selalu. Kepo punya. Halo, sikile wis dekleh lho. Sikile dekleh. Enggak patek sehat awake. Wenyek. Dah sehat. Oh sehat toh, alhamdulillah. Kudu ngono bal-balan kapan-kapan. Ya dawa men iki. Rancak tur ya kompak, Mas. Oh iya ngono lho, Cakra Budaya. Liru Cakra sithik. budaya. Padha karo grup Komet ki apa? Komet grupmu. Anu padha mlipir. Ngapur. Grup apa jenenge? Grup biak grup yuk. Campur sari. Campur sari kita. Heeh. Lagi bancaan buyar Mas ya. Rumah aku. Judulnya Angon Leno. Eh? Angon Leno. Iki kok ngeten wong bagus Nggih. ana Mas Yudo Mas Komet matur sembah nuwun perkara tembangan mengko gegojekan diwacoti ngono wanci goro-goro digolek wektu kang luwih Barokah. bawira. Bawira. Nggih. Timbaku didongake warga masyarakat Kepuh semuanya, Pak Lurahe, Pak Kasune, para Bapak Ibu perangkat juga Pak RT RW semuanya warga masyarakat. Manggio katenteman karhayon seger kewarasan murah sandang pangan rezeki ya wong bagus. Nggih. Kripik gedang kripik telo titik dang watone rata suwana ngarsane Kanjeng Sinuwun Mas Yuda. Suwana ngarsane Kanjeng Sinuwun Mas Komet. Sinuwun sapa jenenge? Sinuwun sapa? Sinuwun Duryu Dono. Nggih. Dara muluk wae Duryu Dono. Ya ndak suwana ngarsane Kanjeng Sinuwun terima kasih wong bagus. Nggih. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati ramane Raden Abdullah